Ndek iki sapa sing ngomongi nganu? Wali kelas. Ngomong ki aja dadak iki to dangan iki. Gur geger perkara awakmu iki. Wayahe ngomong ki lek ndek iki sore dadi buke iso tuku semir mayu. Ngene iki mari jamaah subuh mayu-mayu ndodok ya omahe wong. Gara-gara golek semir. Ngomong dadak-dadak lek melok risane prajur to gagal kaya ngene iki. Jajal iki to. Muni piye Pak Mukhtar ndek iki? Randang dijember opa kan sekolah. Ya sing lakoni awakmu sing diceluk gurune buke Eropa. Sesuk-sesuk neh lek enek peraturan kok sekolah ngomong piye iki ndah ngomong. Aja subuh-subuh ngomong. Bu jamaah mikir tuku semir. Balik jamaah mlayu-mlayu. Ngene iki Bu wis wayahe masak, wayahe ngopeni liyane gur ngopeni rambutmu.